Ya. Tembak. Kayak kancane ngrembug. Aja ngomong entar. Iso mau masuk bolak-balik. Malah diomong kene. Wong rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek memang ngeden. Ora. Kaget ta. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Terimalah, aku nggak bisa hidup tanpamu sayang. Aku sudah dimiliki oleh dia. Niken, semua yang ada di dunia ini hanya untukmu Niken. Mau ya sayang? Mau ya? Hatiku hanya untuknya, Silo. Kamu harus tahu. Kamu harusnya tuh mengerti kalau kamu benar-benar cinta sama aku, Badar. Gadekno BPKB Kijang lho. Kalau kamu benar-benar mencintaiku, seharusnya kamu tidak memaksakan, Badar. Seharusnya kamu tuh tahu mana yang terbaik buat aku. Sedangkan dia mencintaiku. Dek, aku disenani Niken, Dek. Rimio, Rimio. Salindri. Nanging sakderenge dumateng Bapak Ibu sedaya niki wau pesene Dik Niken. Niki wau jere niki pirang-pirang dina diet larene iki. Iki mau cekel-cekelan tangan karo Mbak Nanda iki. Iki lho awakku serong dina iki wis ra mangan iki lengenku mundhak cilik pora. Kok iso kaya ngono kuwi. Nggih, niki mungkin niki wau kalih Bapak Soleh ya wis digawakne dupa cok bakal karo kembang telon niki nggih genepi jangkepe Dimas Niken Salindri. Kados napa keridanipun Dimas Niken Salindri, moga kita hampir sani nganti paripurnanipun lelampahan. Mayangkara campur sak pri. The show starts. Ladies and gentlemen, are you ready?
Adinda Dimas Niken Salindri. Heeh. Gak enek adindane kok. Aku nyeluk Adinda iki mergane ben tak anggap kaya adikku dhewe. Sama nganggep aku adik. Tak anggap kaya adikku dhewe. Aku Heeh. gak nganggep sampean nih kabeh. Anu lho Ken apa kuwi jenenge etok-etoke bengi iki tok maksudku. Bengi iki tok Enggak ngono bar iki wis gak apa-apa wis ngono lho maksud kuwi. Panggam mo. Anu apa tak sangoni 100 piye? Ya. Lho. Kowe iki jalek karo duit kok rumangsa kok rodok maju. Rodok maju kene. Demek. Lha masukku lha piye to? Loh. Lek mau kendangnya aku joget. Iki banyulan lama sing lek gak lucu ditenono ya we. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kan malu saya. Kok dadake. Niken Salindri. Iya. Heeh, lek menyeluk aku piye kakak apa om? Kakek. Kok iso kakek lah. Koyo lek om kalau bahasa Mbah. lek mbah iku bahasa Sama nih Mas apa? Mas Deni. Mas Deni. Heeh. Saman celuk Deni kenek, saman celuk Den kenek, saman celuk Ni ya kenek. Penake piye? Mas Den, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Kosong Den tikus lah. Mas Sampeyan Den, tahu nggak ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, Kedua mempelai ada Mbak Dinda Kinanti dan Mas. Mas Kayak undangan. Masa ngene? mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh ki surat kuasa jipuk BPKB lho. Masa? Delok. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Ora. Malah kene iki lek enek kur iso mlaku kagetmu. Kijangku sapa sing bayari? Sembrono sing bayari bar. Ora, kok malah kok ndadake. Aku ki maca undangane iki lho. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Ya nyok. Iki mau Ya undangane iki lho jenenge. Ya, heeh, cendangane sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa Badar alam. lah, aja bernostalgia katake rumangsaku. Jenenge iki nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Buana kan lho. Oh, jadi celuk. Iya, aku digorene lan ganteni. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D ini wae ingkang Terus saniki sik terima tamu, Terima mungkin tamu. disuruh kesini lagi. Ya, Pak anggo. D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Apa kuwi jenenge guru? Guru tenan to, Ken? Guru tenan. Bayu. Sama iki ngapa ta? Bayo, masa guru tenan aku sikilku mau idek lho. Loh. Sikilmu ngomong. Lah iya. Kok sikil kok kan ngomong lho, ya omong karo ora rasa dadak ngidek ngopo e? Ora, umanda ora loro enak, Mas. Ya malah dibaleni neh. Kita urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Angke dikewencet lho masyaallah. Itu akan kagem Pak D Susilo Pak D, Badar. Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film. Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampean tahu ngerti film? Heh. Wong enek. Artis sing ngomong kok iso Malah bahas entat. Lara mudun. Entat yo sing ngentoti aku meneng ah. ya. Kayak kancane ngrembug. Aku izin. Aja ngomong entat. Isu mau masuk bolak-balik. Malah diomong ning kene. Wong rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek memang ngeten. Ora.
warung aku tengah. Ora. Enek 2 minggu anggitmu. Masa to? Aku mau nek rumah sakit aku. Gek kena kok bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi lumpurnya batangku. Kamu gek pas ning kene suwit ngono mau piye mo? Gek katut yo. Kak, kowe gek nyedek-nyedek aku kene mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Oh, Pak malah. ngono gilani to kok lek enek wong ngomong ki aja ngomong to kok. Oh. Tak lewat. Ya jelas entutku mambu wong kebelet to. Kebelet entute mambu. Wes. Pangkah bahasa bahas entut. Wah, jan gilani wong urip iki. Sing gilani sapa? Aku. Lah yo. Saya ngerti, Nyapa? Pak D Susilo Badar ini dulu pernah main film. Main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi, Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pak D Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. biasa. Tepuk Ya, tangan jadi- no nganggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah Iya. menjadi pemeran ya. Pemeran utama yang Pemeran jadi utama. Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pak D. Weh. Terus sekarang kan udah sepuh, Pak Nggih, D. Terus ya. akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku Oh. kan main film kemarin di Jakarta. Di Jakarta. Jakarta gue kemarin itu. Walah, bocah Kediri lek omong gue. Otak nih. Lu mah nggak tahu lu. Gue dulu kemarin barusan kemarin gue di Jakarta gitu. Terus? Dilatih gue sama Pak D gitu. Terus gue telepon, "Pak D, lu di mana?" Weh, berarti pakai lu lu gue. biasa, itu lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. Oh katanya. Katanya. Kalau terlonta-lonta. Terlonte-lonte. Kok iso? Lu jangan gitu lu, yang baik dong. Kok iso sampai yang buka kaya ngono to Ken Terus kok. gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak D. Oh, Ya, iya. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, Saman berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Sedih. Gue bisa aja semua. Gue semua bisa, bro. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat Ini semuanya. Pak D, Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya jajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salidi. Jajal, ayo. Sedih, ki posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram kok rene. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawang. Ceritane iki Ceritane piye? aku ditinggalne karo Bocah kae. Pacarku Rabi, Rabi terus oleh kancamu. oleh Wah, koncoku. oleh kancamu meneh wis Oleh bar. koncoku. Bar. Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus bar kuwi Terus becek. ceritane iki aku becek kan? Bar kuwi terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu ya iki lagune apa iki? Kuwi aku nyanyi keadaan nangis. Ya karo nangis no. Ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi Ini kira-kira aku anak. becek pira? Alah 35. Kuwi 35 ae muncul. Pantes wi. Walah kepantes mantannya kok dadake. Terus wi pas aku nyanyi wi salim gak? Iki kapan lek mu nyanyi berarti kone kok dadake. Aku bingung lagune. Lagune apa ya sing sedih? Lagu yang sedih. Apa wi? Dengarkan aku, Wih. wahai sayangku. Waduh. Dengarkanlah isi hatiku, Yo. hanya kamu
deh Iya pemain dra ya. Karo omong ngono karo. Tawon. Kok iso tawon? Dintop ora? Oh iso oh. Oh, kundelak gondongan ning kene piye? Dintop kok gondongan, dintop ya aboh. Hanya kamu. Omong ana bocah. Kamu tega, Mas. Karo ndoprok. Lara atiku. Kaget ta. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Kaulah yang terakhir bagiku. Engkaulah hidup dan matiku. Jiwa dan ragaku untukmu. Aku sangat menyayangimu. Izinkan aku kumpenku rapi nak memelukmu. Aku takut kehilanganmu. Tak bisa hidupku tanpamu. Karena kaulah terang dalam gelap. Jika itu keputusanmu, Mas, aku akan Serotok genah sithik. Suaramu kok nglorok-nglorok. Kaya kena pitik aratan. Kok wiritan bocah iki. Bocah iki wiritan. Lho. sakitnya di sini, Mas, Nanti kan. di dalam hatiku. Waktu sumpah iki mati lagi. Iki lagu kematian iki. Ora apa. Wes. Aing satu contoh kesedihan. Satu contoh kesedihan. Tapi kok kowe nangis tenanan? Hah? Kowe nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar biasa, lagu. tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Wih. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya. Hah? Aku ning kene bayaran pira teko angin. Ning kene ki lek mek krus won, Jepang itu mata uangnya won. Yo. Won. Aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak berukne ning Pak Den. Ora dibayar ora masalah. Tenan? Tenan. Lho. Lillahi taala. Lha iku kanca-kanca piye? Duh, ya gratis. Lho. Loh, ya ora. Iya. Saya cah menengo. Iki engko gratis tapi ijole kalian kok iso latihan dadi aktor. Aktor panggah diparani debt kolektore bosok lho tadi. Anakmu njaluk susu. Lah iya, wis sida geblak kancane kok dadake. Wah, rumangsaku. Terus piye iki? Kok iso terus piye lho? Ya tanggung jawabe sampean lho. Piye iki ngomong ning gene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jole mangan lho ning penyetan pinggir kono. Ngentiane tutup balik engko campur sari. Wis tangko bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi sedihan sudah. Ya. Terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Kowe cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De, kon ngajari Pak De.
Ya sampean medun tak tutne kok mburi kok. Alon-alon alon. Ayo Pak De, coba marah. Iki marahnya menceritakan tentang apa sih? Menceritakan tentang sudah ditinggal tapi posisinya kaya aku ra iso golek wong liya ngono lho Pak De maksudnya. sudah ditinggal oleh kekasihnya. Heeh. Tapi Pak De seolah-olah tidak bisa mencari lagi. Heeh, tapi iki Pak De emosi kaya aku ora iso Emosi. golek wong wedok liya ae ngono. Lek wong lanang ngono. Coba. Sing dalah kok aku sing aku gak tau ditinggal kan. Lho lho. Iki kan main Wih, film Pak De, niku kan kan- contohe. Wong umpama. Umpama, Pak. Aku itu gak tau oleh karakter koyo ngono. Aku itu biasa jadi dukun. Wah. Ngapusi. Ayo dong. Ya. Titik ae. Dirodokne maju. Adam Mbah Dukun. Lho kok iso mlaku dhewe, Pak? Kaget aku. Tak kira lek Mana Pak De? Maju ora mana, Pak De? tak kira lek dukun tenan ngono iso mlaku dhewe ora ana sing nyurung. Aku tuh masih kaget. Iya. Nah, Mempraktekkan sebuah karakter marah-marah. heeh. Mbok kongkon ngamuk-ngamuk perkara, aku ditinggal. Niken apa mbane Niken ini salah satu jodoh sampean tapi dia iku meninggalkan sampean tapi sampean marah piye carane sampean iku golek wong liya kaya aku ra iso golek wong ayu sak liyane Niken ngoten lho Pak. Oh ngono. Nggih, ya Jal. Niki mikir jenengan Niken niku. Anu ya, lakonnya gak masuk akal ya Pak De ya. Sik dalah. Gak mungkin Niken gelem ambek aku, gak mungkin kuali. Iya, gak mungkin kok niku. Kuali. Umpama Pak De. Umpama sing bener ngono lho, Rek. Lek aku ngejar-ngejar Niken sing wah. Oh iya, Iku bener. kuali sampean. Heeh. Lho, maksudku ngono. Jadi aku ngejar-ngejar Niken. Heeh, terus Niken ini gak gelem. ya wis ngono ae wis Ya jajal. wes, Lah aku usiren kan. Oh, Ngono lho. siren ki apa, Pak? Usiren. Wow, diusir, kan. Kamu menjadi apa artis antagonis. Heeh. Ya, coba. Oke. Jajal. Mas, pilihane Mas. Pak De sing menyatakan cinta padaku. Ya. Niken. Sejak pertama kita bertemu, Ken. Kamu tatap mataku, Ken. Tahu kan di dalam mataku ada cinta di situ, Ken. Sambutlah tanganku nih, Ken. Enggak, Badar. Kok jambal, Rek? Aku jambal. Kowe jangkar. Ya iya kan. Ya Mas apa yang apa? Tanggapannya ki sepantaran lho. Kowe ngomongne Badar kelingan anu mesti rada emosi. Oke. Ayo coba neh. Enggak sih. Lu jangan geledek gue, Ken. Kok geledek sih? Gledek nyamber Niken kuwi ta. Terus terang aku tidak mencintaimu sih. Terimalah cintaku, sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang punya sih lo. Mari Badar saiki silo iki. Jenenge Susilo Badar. Duwablek arek iki. Gak daplek gak Niken saliti yo. Terimalah, aku nggak bisa hidup tanpamu, sayang. Aku sudah dimiliki olehnya. Niken, semua yang ada di dunia ini hanya untukmu, Niken. Mau ya, sayang? Mau ya? Hatiku hanya untuknya sih lo. Kamu harus tahu. Kamu harusnya tuh mengerti kalau kamu benar-benar cinta sama aku, Badar. Gadekno BPKB Kijang lho. Kalau kamu benar-benar mencintaiku, seharusnya kamu tidak memaksakan, Badar. Seharusnya kamu tuh tahu mana yang terbaik buat aku. Sedangkan dia mencintaiku. Dek, aku disenani Niken, Dek. Rinio, Rinio, wes. Tepuk tangan luar biasa. Luar biasa Pak Susilo, matur terima kasih. Satu lagu toh untuk Pak Susilo dulu. Pak De nyuwun apa, Pak De? Sotia. Iso njaluk Doraemon iki piye Ibu iki? Njaluk paling bagus. Sing Iki lho. Simpak otomatis. kantong ajaib kok sempak otomatis. Jan
Iki tulis sing kitungku kanggo sira hapsari ning kalbu esome kang manis matu dowang bagus parasmu kang tanpa langgar langgar ya iki dinane Natal makane malih wabah-wabah Kersane ngalas nggih abang kok ya mek anu apa jeneng keluarga Bapak Soleh karo Ibunda. Mbak Wiwin Ibin sapa sih? ibuku Tadi kayak ngene. Yang mengisiksi Susilo Badar. Pakde, aku putune sapa? Aku wis gede. Bisa ngelak sapa? Bapak ibu saiki wis ora ono. Saben langsung mau nyanyekne Pak D aku altune sapa. Oh iya apik-apik aja. Dan iki mau langsung asline akhirnya Mayangkara tenan iki ya iki. Dan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa, campuran antarane musik gamelan, ya qasidah, ya pop, ya rock, ya DJ, ya dangdut. Apa iso? Pop rock.
Enek roke berang. Oh iso. Rock. Rok iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjak kok kanca-kanca sinden nggo ngerok. Biasanya sing iso ngerak Hani Ronanda, ayo. Hani Ronanda. Ora keliya ya pegahani neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah masa su. Oh iya. Ayo. Nggih ngerok ya. Ngerak lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Wah iya, oke. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Diah, ayo. Mbak. Mbak Landa. kok iso? Wah, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Wih ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari. Niken Sarasati. Ana aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Langgam ya. Sore-sore padang bulan ayo konco padha dolan rene-rene babarangan
rasa kenging penghormatan agung risang bobo ingkang sampun samanten kali sawit diri memuji maring kersane Gusti Kang Maha Agung. Kanthi jemedring kuku sing duka kang kumulun. Ambar-ambarane antariksa. Risang bobo ingkang sampun samanten kali sawit diri memuji maring kersane Gusti Kang Maha Agung. Sik. Anu ngombe ini kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras lek glon-gelung muncul jan kaya ora tak sawangkoke jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari mayat. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri, luar biasa. Weh. Weng iki ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iki coba bayi. Pak Sus, tasih enten malih mboten iki. Kok telas niki. Yo. Astagfirullahaladzim. Kok ya Mas. Ya, minggu dhisik.